bangsa Sailor tidak dipimpin Bala Putra Dewa dipek mantu Rojo Palembang naminipun keraton Sriwijaya. Lho terenge selama muri ini terenge sih kuat. Lho saat ini membangun Borobudur terus ngetan jadi cikal bakal Kadiri Kalendoho. Terus Kadiri Doho tukul keraton Singosari. Singosari perang kali Kediri tahun 1222. Nah Kediri kalah, Singosari jadi gede, akhirnya Singosari tawur karo Kediri, kalah maneh ngedekaken Mojo Pahit. Mulane nang kene niku wis rukun dadi tawur agama niku pertama niku teng Temanggung saking teng kene mriki, teng Magelang niku. Terus rukun akhirnya rukun. Bareng ngoten niku rukun sing Hindu Joko Buddha, sing Buddha Joko Hindu, akhirnya wonten kerukunan namine Bhinneka Tunggal Ika. Dadi wateke ngormi dhewe rukun iki biyen ngoten lho. Dibawakan oleh Bobo Kiai Haji Agus Muafiq wekdal saha papan kita haturaken hanamung saderengipun adicara pungkasan punika saking kawula kathah kekirangan saha kalepetan kawula matur pramila kawula pribadi nyuwun kuming pangapunten ingkang tanpa umpami. Musono kaulo akhiri hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sak kampung kulkas kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para habaib kang kula hormati, kang kula tresnani. Ini omah nih. Kilo lintang Pak Bupati yang kita hormati, kita tresnani, sedaya pejabat pemerintah sipil militer TNI Polri Pak Polsek yang kalau hormati Pak dan Ramil gih. Kangkala hormati para hadirin wal hadirat kang minulya. Oh, enten. Ibu camat.
meh kelalen rawa punten. Matur sing nyambut kula bicara. Niki khole. Mbah Cokrojoyo. Awen Sunan Wiseng muridipun Kanjeng Sunan Kali Joko. Boten saged derek Kali Joko paling boten Joko Kali. Lagi tak wong ini nih Mbah Cokrojoyo niku berarti wali generasi kaping kalih, wali songo kaping kalih. Wali songo pertama niku Jung Sunan Kali Joko, Sunan Bonang, Sunan Muryo. Saderenge wali songo wonten sing sepuh kalih zamane Syekh Jumadil Kubro, Syekh Subakir, sing ahli demit nih, Syekh Subakir nih. Lalu wali generasi pertama, wali awal. Enten Sayyid Jamaluddin Al Husaini Al Kabir, sing wong Jawa nyebuti Syekh Jumadil Kubro, manggene teng Merapi mriko. Dalane minggah mantun kula garap dalane kelas 10 miliar setengah. Mula sampean sak sesuk nek ziarah sing Jumadil Kubro turgo insyaallah ampun enak. Soale sampean kudu rono. Insyaallah. Nggih, soale Sunan Geseng niku muridé Jeneng Sunan Kali Joko. Lah Jeneng Sunan Kali Joko niku muridé Sunan Bu. Nah, Sunan Bonang muridé Sunan Ampel. Sunan Ampel muridé Mbah Ibrahim Asmoro. Kondi Mbah Ibrahim Asmoro kondi muridé Syekh Jumadil Kubro. Bro, lha kok durung ana. Tak enteni ngene turku mrabu iki. Nah, terus tunggal malih sing kondiang iki namene Syekh Suba. Bakir ke Magelang iki. Akmil. Niku wali sekti. Jadi wali-wali itu dibagi-bagi. Ono sing bagian ngurus demit. Ono sing bagian mulang ngaji. Syekh Jumadil Kubro niku bagian mulang ngaji. Didunke teng Merapi kawitan. Sebab nopo Merapi niku medeni wong. Mendino meledos ngantos nate boten enten penghunine wedi. Keraton-keraton agung itu biyen kan teng mriki niku teng Magelang. Magelang Temanggung itu pusat menungso kawitan biyen. Jadi kota metropolitan besar di tanah Jawa niku riyen nggih Magelang niku. Temanggung kasebut Kedu niku. Dadi jenengane wong Kedu. Dadi cikal bakale keraton-keraton agung teng Nuswantara niku nggih teng Keduri. Jadi milo Magelang Temanggung turunane wong ampuh. Turunane raja. Mula saniki niku wong mriki niku nek kadung apik ya apik ora umum, nek kadung diablek ya diablek. Lek aran iki turune wong ampuh. Kok sing ngono. Iki sing krasa. Lenge. Lha sak iki misale ngapunten nggih. Kula niku bolak-balik teng India. Jarene wong kene niku biyen Hindu, Buddha. Kula niku teng India. Kula niku teng India sing jarene pusat Hindu, pusate Buddha. Kula mboten pethok, mboten tumon. Kula ana candi kok gedene sak Borobudur ora tumon kula. Nang cilik-cilik kuil-kuil. Kuil namanya sak langgar ngoten ta. Wadi lho wong teng Magelang kok malah ono candi sak mono gedhe ngene iki. Berarti mbiyen pusat peradaban Buddha niku ya teng mriki. Dhewe sampeyan tak kandhani lho. Ngukure kan ngoten. Agama itu terlihat dari kebesaran tempat ibadah. Tempat ibadah wong Buddha lho. Sing teng Thailand Angkor Wat niku. Niku kalah gedhe kali karo Buddha kok. Berarti wong mriki niku mulai taat ya tenanan.
tur mesti jumlahe kathah wong iso bangun sak monten gedene. Dadi mila Universitas Agama Buddha terbesar di dunia niku biyen wonten teng Jawa, namine Nalanda. Dadi mriki iki nggone wong ampuh. Dadi sampeyan ojo bayangno sadurunge Islam dugi niku mriki niku kampung munyuk ngono mboten. Sadherenge Islam dugi niku mriki niku pun wong ampuh-ampuh sedaya. Tahun 800 pun saged bangun Borobudur kok. Sing bangun niku tahun 800. Jadi mriki niki pun genampuh. Kanjeng Nabi dereng lahir niku teng Kalimantan Timur pun wonten Kraton Kutai Kartanegara. Negara tahun 300 niku. 300 tahun sebelum Rasulullah lahir niku teng Kalimantan Timur pun wonten Kraton Kutai Kartanegara. Teng ujung kulon Banten mriku pun enten Salukanegara 350. Tahun 350. Tahun 400 niku pun enten kerajaan Tarumanegara. Rajane Purnawarman niku Jawa Barat. Teng Malang pun enten Kraton Kanjuruhan. Sing wingi dienggo tawur suporter. Pun enten niku teko tahun 400. Lah. Tahun 400 teng Jawa Barat niku pun enten Kraton Tarumanegara rajane Purnawarman. Nuh enggak ada anak Sinasanaha bangun keraton teng Ciamis. Lah enggak ada anak Sanjaya niku lah pindah daerah ke Duriki. Bangun Mataram. Bangun Mataram malah ki seneng-senenge bangun Mataram. Hindu. Lah iki ana anake Raja Sanjaya niku pindah Buddha. Padahal lho pindah Buddha. Jenenge wong nek pindah agama lah kaya paling soleh. Wakir begitu pindah Buddha anti Hindu, mboten purun melok bawane gawe wangsa ya Mbak, namine wangsa Sailendra. Agamane Buddha. Wah iki jak gelut pokoke wakir no Hindu digoleki. Sampai akhirnya turunan Hindu, calon raja namine pun Panukuh. Lho prawani dadi raja bumi gateng pundi? Wangsul-wangsul dikenal kanthi jeneng Resi Gunadarma. Lah sing garung sing pindah agama Buddha niku namine Garung. Mula jenenge sakniki diabadikan dados kecamatan teng Wonosobo Garung niku. Niku raja niku namine Rakai Garung. Dan gadah dulur namine Rakai Watu Kumalang. Mula teng Wonosobo niku tesih enten Watu Malang. Dadi tak dengeni dilu nggih. Yen gak apa-apa tapi cek ro. Kok iso dadi kaya ngene biyen iki critane kepiye to? Lho akhirnya begitu wangsa Buddha niku wangsa Garung niku damel wangsa Sailendra gelaris Smaratungga. Bareng wis pengin gawe candi, tukang gelut kabeh ora ana sing sekolah. Gawe candi ra duwe arsitek. Akhire bingung golek arsitek, petuk si Panungkuh niku wau, si Gunadarma. Kon gawe kecan candi. Padahal kuwi wong Hindu. Akhirnya tiang Hindu ken bangun candi Buddha kali Smaratungga. Bareng bangun candi Buddha, anake Smaratungga niku jatuh cinta. Namine Pramudawardhani. Padahal anak Raja Buddha jatuh cinta teng anake teng tiang Hindu. Akhirnya wis gelem ora gelem wis dinikahno. Akhirnya Pramudawardhani anak Smaratungga nikah kali Panukuh. Akhirnya jenenge mantu raja mewarisi kerajaan Bu Buddha. Dadi wong raja Buddha anti Hindu malah oleh mantu Hindu. Akhirnya kerajaan Buddha diwaris kali tiang Hindu lah mulane nambah. Hati-hati mulane ribut ora usah serius-serius. Mune anakmu jatuh cintamu medas mune. Lha iki akhire ya diwaris kraton Buddha diwaris kali tiang Hindu akhire dadi raja teng kraton Mataram gelare Rakai Pikatan. Iki akhire rukun Hindu Buddha rukun lan niku awal Siwa Buddha. Terus akhirnya sing Hindu jaluk digeke candi dipimpin Resi Kumbayoni dak jamelke candi teng Prambanan mriko.
jenenge Candi Prambanan. Prambanan niku candi Hindu niku. Nggih. Lah niku terus Merapi niku jeblok ngoten, meledos. Wong Hindu niku nek ngarani kiamat niku praloya utawa pralaya. Meledos tahun sekitar tahun 1001 nan utawa meledos tembus. Separuh ilang Merapi. Watune Merapi niku king puncak niku saged dugi mendekati Parangtritis. Saking gede ini meledos ini 60% hilang. Nah sing duwe kemampuan meledos ngoten niku Sindoro. Mulane hati-hati karo Gunung Sindoro niku. Soalnya nek meledos iku king ngandhap blung ngoten niku. Nek Merapi sakniki pun meledos e king dhuwur. Mulane hati-hati karo Gunung Sindoro saiki wetenge niku nang blung ngono ilang. Itu bahayanya meledak ini. Akhirnya bangsa-bangsa ini bubar peti kan. Terus sebagian Melayu ngetan damel bangsa Isyana dipimpin Sindok sing Melayu teng Palembang. Bangsa Sailendra dipimpin Balaputra Dewa dipek mantu Rojo Palembang. Nah ini pun keraton Sriwijaya. Lho kok terenge sampe mriki iki terenge mesti kuat. Lho sak niki mbangun mboro terus ngetan dadi cikal bakal Kadiri Kalendoho. Terus Kadiri Ndoho tukul kraton Singosari. Singosari perang kali Kadiri tahun 1222. Nah Kadiri kalah, Singosari dadi gede, akhirnya Singosari tawur karo Kadiri, kalah maneh ngedekaken Mojo. Baik, mulane ngene niku wis rukun dadi tawur agama niku pertama niku teng Temanggung saking teng kene mriki, teng Magelang niku. Terus rukun akhirnya rukun. Bareng ngoten niku rukun sing Hindu Joko Buddha, sing Buddha Joko Hindu, akhirnya wonten kerukunan namanya Bhinneka Tunggal Ika. Dadi wateke wong dhewe rukun iki biyen ngoten lho. Sak derenge ketekan lakum dinukum waliyadin awan dhewe mun rukun saling menjaga parisane nggih sakniki niku nek ana Natal sing jaga gereja niku ban banser niku aja mbok lono niku warisan asli bangsa Indonesia lho lho tepuk sing banter aja sungkan-sungkan lho ngoten lho dadi bangsane iki dhewe wis rukun liane isih padu antar agama sampai saat ini dari Rampung ke dari Rampung Mesir geger ya gak Rampung Afghanistan ini ribut perkara jenggot deh sampai saat ini rambung begitu perkara cili-cili isih ribut jenggot kado jingkrang tadi ini Rampung mungkin ini masih beres sing Islam biyen nganggo jubah kokono waya iku nandur pari ra iso. Lah ngene jubah dinggo klambi tandur pari mboten saged. Jubah diarani klambi syar'i. Wong klambi syar'i ku nandur nandur pari ra iso ketok. Akhire ketokan klambi syar'i jenenge sar'un. Lah wong Jawa ra di grup ain dene monggo botho. Oh, mulo sar'un dadi sarukan dadi sarungan. Rofi iro pingi gitu. Lagi betul. Gitu. Nggih. Lha ana irfai irpangi. Robil alamin robil nga. Nah, mila niku lha duwe ngo. Kudune ya sarun, begitu ra duwe ain duwe ngo. Sarung. Nah, mulane wong nek pun sarungan niku enteng, kok kowe paham nggih sarungan pun beres. Niku tapi niku turunan Kanjeng Nabi Arab sarungan ngoten. Mulane wong nek sarungan mboten ribut perkara kathok cing. Cingkrang nek kepengin cingkrang melinting rada dhuwur. Nek kepengin pedhot ya diplotrokno sithik. Tur nek takbir mboten sangel-angel yo. Allahu Akbar wis mesti nyantol wong ngono lintingane sa. Nang Jawa mboten angel. Demulane jadi Jawa niku wis kumpul di negara. Wadih biar ini semut kerajaan besar. Makanya ketika Islam Jogin itu Merapi ini jika pake kan kata niku. Merapi ini jika pake orang nunung sana. Ini sedungannya gunung supaya adem. Soalnya apa? Gunung itu dini karo Quran. Lau angzal nahadal Quran ala jabalin laro etau khosya mutasud ya min khos
Ganti lam lho dibaca no gunung kiai-kiai gunung ini anggaran bledos ayat ini diwaca mula akhirnya Mbak Marijan ini arep gunung bledos ini ngitung mau kendang tak ngitung nah tak rumah-rumah no kitung ini terjemahannya ini kaya si terjemahannya lau angzal nah hadal Quran anak jabalin ini cuman kitungnya diarami kitung kacer. Oh ternyata begitu diusut, oh iya ternyata wong Jawa ora iso muni surat Al-Hasyr metune kacer. Lha iki lho Jawa iki lho tadi iki. Dadi Jawa iki mlano. Lah ketekan Islam niku wis enak. Cuman teng mriki niki enten teng daerah Magelang niki. Wah enten aliran sing medeni wong. Namine aliran Bhairawa Tantra. Utawa tantrayana umedeni wong. Lho, niku duwe ilmu jenenge ning raga sukma. Soale saderenge niku Hindu sing Hindu Brahma niku wong desa ora iso nglakoni. Soale dharmane angel. Wong Hindu sing paling apik niku namine nek sajenenge mati niku kudu nglakoni Upanishad. Upanishad itu menghilangkan jati diri pokoknya sementing ra. Berarti wis bar dadi wong ngampu misal bar dadi bupati ngoten niku pindah nggon dadi bakul dawet. Niku namine Upanishad. Pokoke aja ngasi ati niki kecantol ning donya. Soale nek ati kecantol ning donya niku matine ora sempurna. Soale isih kedunyan. Niku kudu Upanishad. Bar dadi tentara ngoten niku gagah ngoten niku terus pindah nggon katokan cekak ngoten. Ngarit. Ada ku namine Upanishad. Nah, kata tiang ni mungkin kuat ngelakoni kau tadi ku parina kau jalan kau lahiran. Nah, empon kau tadi ku terus nama ini kabumian ngelakoni urip kau yawatek bumi. Bumi ni tambah di sini tambah subur. Jadi semakin dia dihinakan, semakin dia elek-elek tambah hebat, tambah senang. Untuk menguji kekuatan hati isi kedunyan baura. Kalau misalnya berarti tentara. Kalau tadi polisi terus pindah nggon dadi pekatik jaran wis mung angel lan. Lah nek ampun mantun ngoten niku nembe upawasan. Upawasan niku wis mantep ngeten iki ora mangan ra ngombe ora ndemok bojo. Mulane wong Islam kok teko nggowo ajaran ra mangan ra ngombe ra ndemok bojo kok kaya upawasa. Mula Syahrul Syam diarani wulan puasa niku teng ngriku. Lah terus mantep ngoten niku wis ra mangan ra ngombe terus awake mimpes cilik-cilik-cilik. Lah mokso hilang duk sekon dunia wis ora kagandolan barang tuh dunia cuman kadang aku wis mimpes cili-cili eling pucuni macet gede ora iso ceng hilang ora iso wis eling peduse wah pedus kuwi macet ceng gede ora iso ceng hilang ora iso dadi jenglot niku utawa pedoro ka arang mulu sampean ento jenglot tuh jadi sobyo-sobyo niku produk gagal. Gagal boxor. Nggih. Lah iki mangane nawu mangane kan kampuh asange lha iki mangane. Melok ajaran sing iku angel lakonane wis melok sing luwih enteng. Nopo? Ajaran Bhairawa namine. Niku ibadahe luwih enteng. Ngumbar hawa nafsu melok ajaran kali, kali niku ajaran durga. Durga niku ajaran Siwa. Niku ngumbar hawa nafsu mangan sawarke. Niku mentem sak kuwate. Medok sak mencrete. Ngono namine upacara mamsamat nama itu namine ono molimo niku. Mangke terakhir terus mandeg ngeten iki wis warek kabeh sahwat nafsune pun komplit. Mandeg ngeten iki terus ngerogoh sukma. Sadurunge ngerogoh sukma mangan daging menung. Menungso ingkung menungso mulai sampe aja kaget ya Sumanto pada mungkin nah ini gula lu apa ini gula sersuk mau nih lungo matene wong jenengane santet sok mau nih lungo nyenengi wong wedok jenenge pelet sok mau nih lungo nyolong duit jenenge nge pelet dan ini gue pusatnya ini gue Magelang dia nih. Duh ya teman gue mau nusa mau Magelang nih gue daerah mereka lah nih pusatnya tapi terutama ya Magelang dan ini gue mulai dikirim pulang masih bisa nangani sih kau yang mau teniku
Mula terus dikirim seorang ahli hikmah saking Parsi, namine Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi. Ilat hono coro kok nyebuti sih Subakir. Terus Bakir itu makamnya itu Megelang, soalnya ngoten niku nggih pusate Megel. Megelang. Lagi, lha terus begitu dibubarno kali ngoten niku dibubarno kali. Syekh Subakir geser ngetan dugi Alas Purwo Banyu Wangi terus pindah ngetan. Sing ngilen dugi Banten. Nggih, ngoten niku lha niku sisa-sisane wong ampuh ampun ora boten Banyuwangi nggih Ban. Wanten kuat jadi sih di depan ini termasuk ngoten-ngoten sing liyane pun bukan masalah sing bab omong apik wong Jawa wis omongnya apik jadi wis ora perlu diulang omong apik nih wong Jawa ini ono sing pangkate mati ono sing pangkate sedo ono sing pangkate kapundut ono sing pangkate marak sowan dateng ngarsane Gus ujune yo ono pangkate mudhar wis pun beres sik ngoten-ngoten niku sing hal-hal sing ngoten pun beres bab mangan ngono pun beres wong Jawa niku wis ngerti ora bakal mangan damen. Nggih to, soalé pari niku nek wong Jawa wis jenenge dewi beda-beda. Nek cilik wine, nek gedhe pari, nek dipanen gabah, wite damen, nek dipecah kulite jenenge beras, nek utuh nek cuwil-cuwil men. Wong Jawa wis pinter kok tenan wis ora perlu diulang. Nek dimasak sego, nek dibuntel godhong lontong, buntel janurku, kupat, nek ora dibuntel ya sego, ngene niku. Nek ngene nek pengen siji tok, upo. Nek silite gosong in, nek ora kepangan karak, gitu wae. Pere sama Jawa ngoten niku pun rampung. Bentar nek wong Arab ngoten niku pengen siji tok, ming. Rus, ngoten niku. Wong Inggris rice. Biasa, lemah lu. Wah, itu tiba. Nanti bani piye, wong jungkel. Lewong Arab yang sakoto, lewong Jawa komplit. Lewong Arab jungkel, buring geblak. Ini gelentang. Lewut lah, bila mata nyosok. Lewong komplit tadi. Nanti hal-hal kaya yang tadi, kok sebetulnya diulang Jawa. Sebetulnya diulang. Ada beberapa yang itu diulang. Yang lihatnya serah diulang. Urusan demit pun beres, urusan ngaji Quran beres. Makanya saya cuma di kuburan itu termasuk gak ada murid, namanya pun Hasanuddin. Hasanuddin murid itu pun pindah datang ke Rawang, mulang Quran teng mereka dikenal kata jeneng Syekh Kuro. Nah teng mereka dua murid, namanya Datuk Kahfi pindah Cirebon, di murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati itu tadi. Biar datang-datang setelah murid dulur-dulur apa ya. Nah sing saya cuma tilku bro, nggak ada putra namini pun Ibrahim, nggak ada putra Raden Rohmat, nggak ada putra Sunan Bu, Bunang, nggak ada murid Sunan Kali, jauh kok nggak ada murid Sunan Ge, Geseng, lah Sunan Begeseng nggak ada murid namini pun Mbah Benowo, putra ini pun Joko Tingkir, mulo Joko muni Joko Tingkir, kok beda betul, fotonya sampai ada. Ngene kula. Lah Sunan Geseng apa Mbah Benowo niku Mbah Abdul Halim niku di murid Mbah Abdul Rahman manggen teng Lasem mriki dikenal Mbah Sambu. Enggak ada murid namanya pun Mbah Yai Abdul Jabbar ngirit Tuban niki di murid Mbah Sufyan, di murid namanya pun Mbah Abdul Halim teng Boyolali, di murid Mbah Abdul Wahid teng Solo. Tiga, gak ada putra Mbak As'ari, gak ada putra Kiai Hasyim As'ari, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Akhirnya sampe melu, aku melu Mbak Hasyim, ya melu para wali. Jadi melu Jawa itu tenang. Dikai Islam apa, mlebu. Mangan sing apik wong Jawa panganane ya wis apik. Bahkan wong Jawa nek mangan iku dentil. Ngene sampai sego kowe dimodel apa wae enten. Sampai wong Jawa niku medeni wong iso mangan gadung. Dadi gadung iki jamane menungso wong gedruwe mentem.
Lha Mbah Manap Lirboyo iki asline Magelang. Teng Lirboyo mriku ngrawut 56 taun mangane uwi. Lah suwe-suwe anggere dipangan kok uwine niku ilang. Nah ndi to uwi kuwi dipangan ilang. Bareng didelone ning tangan diwut-diwut ngeten iki. Wo tangan gendruwo nyolong gat, nyolong uwi. Karena Mbah Manap bisa ini gadung. Wah akhirnya jam rolas bengi pondok Lirboyo ambruk gendruwone mendem. Diombeni lengo jarak mari terus dadi santri teng mriko. Karena Lirboyo ini bengi ono krepyak-krepyak teng singgot biyen. Singgot ini gendruwo ini. Saat ini kita sing enten teng sawu ngarepe pondok ngarepe Masjid Lawas ya. Jadi wis masa gadung jawon. Dadi jawon wis alah opo-opo enteng lek. Kita mlane wong Jawa iki gletakno ning ndi urip. Lha kenapa orang Jawa itu wis duwe pemahaman yang utuh. Makanya Pak Harto biyen ni wong Jawa dipindah teng pundi-pundi niku. Karena wong Jawa niku wis tertib, ora gelutan. Ngalah ngalih lah baru ngamuk. Aku Magelang kadang ngrum ngalih wis ngamuk. Lha nek dadi mlano ya pun tertib. Cuman kalau terus ketekan wali dan niku wali. Wali petuk Jawa niku wis enak. Oh, dongeng Jawa niku dongengi napa lah ya iso. Wong Arab dongeng kisah cinta Cinderella, wong Cina sampai ing tae wong Arab kais Laila. Wong kene ya kena didongengi ande-ande lu. Dedole si ande-ande lumu. Temuruna ana putri kang unggah-unggahi ana ngaten niki. Putrine kang ayu rupane leting abang iku kang dadi asmane. Ibu-ibu kula mboten purun. Ibu-ibu kula mboten mudhun. Nadyan ayu sisane si. Yuyu kangkang. Loro pengin ngerti kuburane yuyu kangkang ning ndi. Tak ziarah. Kok iso ana wong urip kok enak temen. Icip-icip kok ora tanggung jawab. Sama ada yang ngerok kuburan itu kundi. Mereka ada yang ngerok, kalau ya tak gulai. Tuh, ini gila langsung teko tirasan. Ya, ya, ya. Meng anginnya cowongin aja gila gue. Lu ngono nih ngumlano aja ngerasani barang lawas. Online cepet kan yang bus lewat itu wis rampung kan bus ya wis sayang rame sing nyuting tau ya beke ono putih lipat lu ngomong barang lawas ya dirasani lu ngomong bus iya iya udah berang. Lelele si ande-ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane kleting kuning iku kang dadi asmane. Ibu-ibu kula inggih purun. Ibu-ibu kula inggih mudhun. Najan ala menika kang putra suwun hebat lho ada di lumut ngerti masih elek mambu telek ning orisinil mana sih mengkilat tu ya mustakmal. Apa paling kuyu tenan? Hati. Eh, saya bakasan orang wedok kan nontai. Lagi nontai ane orang wedok ni dibakas orang wedok ni kan? Lalu begini dibakas. Orang wedok ni dikon milih mangan. Nuangil lah. Mangan apa dia? Monggo terserah. Begitu awak dhewe milih diseneni kok soto. Kaire. Coba buka ngono kuwi ditakoni, "Dek, iku masak opo?" Terserah sampean pengen opo. Begitu, "Hel terong apa terong?" Lho iki piye ta? Iku soalnya yang wedok niku trauma. Tinggi tiang istri niku trauma. Soalnya mbiyen wong wedok niku kon milih panganan salah. Iku garwane diusir king swarga. Gara-gara Siti Hawa salah milih panganan kan. Jaluk buah kulti, bapak itu diusir. Nah saat ini orang itu salah milih mangan meneh, orang lanang diusir neng di terus. Dua-dua-dua itu, dua apa? Orang kono arep cerita orang rosa namine Sapo Samson. Kini yang dua Bandung Pondok. Rosa.
Wong donya cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene duwe bawang putih, bawang merah duwe kabeh kono duwe cerita. Napa? Niku kura-kura ninja. Ono napa bulus iso omong. Kene duwe kancil nyolong di. Oh, ana cerita apa kene iki cerita duwe. Jawa wis komplit. Nek jadi ceritanya apa? Melano saat ini gini ya enak. Wong Jawa saat ini diulang solawatan nyanyi. Wong Jawa saat dulu gini diulang solawatan nyanyi. Wong Jawa senengane nembang, senengane nyanyi. Wong romentok we nyanyi. Rok mentok tak kanda. Ini lagi dengan romentok di kanda. Ego Wong Inggris serantu nyanyian mentok di kanda. Udah ke ngurai se dan ngomor lintang ya nembang ya ning tangono lintang cahayu ini perlu pipor ini tak tutup pipor itu apa yang dinyanyi no Jawa ini perlu semut ya semut ireng anak-anak kebobong kang bojo minggat isih kok bernembang nih wong Jawa. Dang Bali yo Sri isih kok bernembang. Wewe yo tuman tadi nek kok Jawa. Wis sampe wong Jawa niku lho silet iki ditembangno. Nih demo silet ku dikena yo kan. Lha dadi nek terus ora habake saiki ngulang selawatan ana lagune. Wong Jawa wis biasa mawon. Selawatan dilagokno nganggo joget ngene-ngene ya nganggo wis seneng mawon kok gendira ngene sampe bakul gagang pancing ya seneng. Nene Jawa nyanyi wis seneng. Bahkan tembange wong Jawa niku tembang terbaik dunia. Kulo durung tau ana wong tembang seapik tembange wong Jawa urung tumon kok tak du. Kali peradaban dunia manapun ora ana tembang yang menghantarkan kepada kehidupan kaya tembangi wong Jawa sing jenenge maca opat nih uripmu maca barang papat dul meneh cerut karo sing gawe wali lho barang papat niku napa ya kancane nyawa sing medhun alam to sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno korin kali hafat karo wong Jawa mung dijenengi sedulur papat limo pancer ora ngelangel mula urip nek ra ngerti sedulur papat limo pancer nyasar uripmu soalnya sedulur papat limo pancer iki iso jak rembukan pengen bojo ayu nek rembukan karo pancer iso nek pancer tengen ya mlebu masjid maca ya Rahman ya Rahim nek nganggo dulur kiwa ya sunah mata kaji aja ujaranku ya podo-podo I love you nih mantap lo pengen rosa nih gue nih tetengen gak ya apa la haula wala quwata illa billah nih kiwa ya sama mata kaji aja gue bantu mundo rosa nih kepengen suge nih tengen ya fatahu ya rozak sholat tu tuh lah nih kiwa gue pitik cemani nih muka gunung kah kau bingung nih ini ngocor ini nembang ini apa ngelanong ya hati-hati sampean kiai kali dukun ini bodoh kiai ini tirakati kuat ya dengan mandi dukun rata waktu sih tirakati kuat ya dengan mandi gue lagi pita hilang tako kiai ya ketemu tako dukun rata waktu sih ketemu ketemu bodoh padang memang padangnya sece siji padangnya lampu siji padangnya omah kok bohong gue lagi pita hilang ngangge sentolok baterai pita ketemu ngangge belarak dikendel diobong pita ya ketemu ketemu meng lampu nih si utuh belara entek kok bohong aku bintang nar kali nurung dong lemelan emang Jawa ini kena nembang nih wapi ora umum tembang kang kawitan supaya menungso ngerti sangkan paraning dumadine kawitan jenenge tembang mas umam mambang kemambangi nyowo medun ngalam dunyo sambut ngapati mitoni dibancai nek wis bar tembang mas kumambang menungso ngalami tembang mi micil lahir nek micil lanang akeh kaya wedhus loro nek micil wedok wedhus si siji lanang panju siji setengah
Wer, siji setengah nggih. Nggih, lha nek pun bar micil tembangi kinan, ciri-ciri sangoni kanthi agama kanthi akhlak, leboke TP ki TPA ngaji. Ngajine jam piro? Jam 3 sampai jam 5 ora gelem ngaji saduk. Dong kita cilik wayah ngaji ora gelem ngaji tempiling. Wayah ngaji kok layangan, ketok layangan nih. Ngaji kok mancing ya kebuang pancinge ngono. Ngaji kok ngegame banting handphone. Ya wis bareng ngaji itu kok ono meneh. Lha kok caci lek ora ono hak asasi ngaji ngaji. Mula Pak Polisi, Pak TNI ora caci lek tempile gara-gara gelem ngaji ora usah ditompo nek ono sing laporan. Wayahe ngaji kok cile. Ora ngaji bubar. Galak wae. Lha nek karo caci lek ora ngaji selenti nangis ben gawe meneh. Lengger opo caci lek sampeyan iso sembrono caci lek wayah ngaji kudu. Kula niki gek cilik wayah ki nanti wayah ngaji, masyaallah. Kuping kula niki gaenan Cina le copot. Lengger bapak kula kuwe jembel kula niki pas gek cilik niki. Bapak kula ngimami, kula ngerti bapak kula sujud tak tinggal mlayu. Lagi kalau kan ngerti nek wong sujud terus entuk tolak-tolak to kalau kita kalau mulai rampung aja dicap ndak ndas kula diuncal kok pokoke pecelet. Ya ora apa-apa sampai kula lu kecilin aku salah milih wong tuwa iki wae. Lah anake wong liya niku ngaji, anake wong liya niku layangan kula ngaji. Tapi begitu gede ngeten niki ra ono wong apik nek gak wong tuwaku. Lah langki lah kula ra dipeksa ngaji dadi apa mbiyen. Wong kula wonge pantesan. Lha pantes kula niku nyegak truk iki pantes kok. Tapi itu rusak kula juga lawang rusak. Tapi berhubung cilik diulang ngaji mulo kula niku ya tertib. Lha kula niki ra diulang ngaji anak kula niku katane dalan-dalan. Wong kula niku jenis laki-laki yang banyak dicintai wanita. Berhubung kula diulang ngaji ya tertib akhire bojo ya siji tok. Lha nggih kula takoni Gus, ngene kok Rara bimne jenen, aku siji cukup, siji galak itu yang saya ketua tapi loro itu galak itu ya, siji galak itu ngalah nombong sak kampung galak itu bujuku lho, rubah lah yuk top enggak ngerti ini yang ngomongin itu tak kocelok ya lalu kalau seneng bujuku lho, saya ngaji tak kocelok ini lho, jelak ini aku disenengi wong sak lapangan, ini kok ditum, rauleh aku udah nggih, lha niku namine kinanti nggih. Soale kinanti niku nek ra diulang ngaji kesusul tembang si sinom bakal dadi canom wis mulai ndap. Ulangane angel pisan. Napa mule nek wis bar sinom tembange asmara. Lha wis ketaman asmara tak kucing rasa coklat. Ora nembang selfie. Enggak lah, para asmara dono niku gabung jumbo lanang wedok rapi punan. Dua masalah urip dhewe wis ora bakal ngaji. Lah nek barapi tembangi dandangku. Kulo nek ketemu dandang ya pahit ketemu kulo legi. Entuk bojo kaya Pak Kapolsek ora ganteng bagus duwe akeh kulo. Entuk bojo serupa Noel ora tau duwe dhuwit senengane ngramal togel. Pahit. Lha terus merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang kulo tembangi turmo. Wayahe berdharma bakti di bondo tokno duwe ilmu tokno berdharma bakti wayahe dharma bakti ora nang berdharma bakti ora nang duwe ibadah ra ngamal ya wis kesusul tembang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis linu untu wis prothol mripat wis lamur sing mau mangan salak kok tak pecah saiki mangan jajawe untune cok iki pangkur nang mungkur nang lebu masjid ra ketang setahun pisan riyoyo. Lha Jawa wis diulang kaya ngoten niku mlonco niku tertib. Semakin berkesenian semakin tertib wong ngerti tembang. Lha nggih ngerti tembang. Wayahe berwayahe pangkur nang mungkur sampean. Untu kok wis gojel-gojel nang mungkur nang mlebu masjid. Sing tatu naga mangat po wis mengker dadi gambar cacing. Nang mungkur nang mlebu masjid rono nang ngene basunan geseng niku. Mungkur koranang mungkur kesusul tembang pangkur koranang mungkur kesusul megatro copot rogo sukmone ma matek
terakhir tembangnya pucung menungsok iya yang dipocong suruh suruh kubah tok leboknya lawang ciut mula wong tuwe jenengnya bu yut siap-siap lebu lawang ciut petuk mongkar nakir mesti takon nih marah buka Allah robimu Allah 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 malaikat mongkar nakir dukong wamuk entah wong piling wah kalau malaikat roket tidak oh jatuh lo jopi yang muni Allah ira isa mutuni Allah ilah tirto lang rada alipatan den ana coroko. Dan wis gelem ngaji, wis lahir pengajian ya teko. Belajar ana ngaji teko. Tapi kok turu. Ora apa-apa nek ngaji turu. Melek ya ngan matane ngaji nek ngrungokno kupinge jelek turu, bokonge ngaji. Wis bokonge mlebu swarga. Lho bokong tok enggak wis kabeh mlebu. Lah ngene mlana sampean niku nggih. Belajar nah lo tarik kau nang melu sih nau jalu ulang muni Allah kau lagi ulang Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah ya Allah kau lagi ulang kau dari mana teng tawajuhan teng tarik kau nang nang ya tarik kau coba tarik kau abal-abal sana kata tarik kau freelance nih kan malah tarik kau mau tabaro sebenarnya mau NU ge coba angger mursyid zaman tuh noah ya kau rapat dong Gusti Allah perlu emol. Emang daftar monggo ya yai kula pengin belajar nyebut asmane Allah. Nggih, ping pinten yai? Ping 100 mboten kuat yai ping 100. Lah pira? Gangsal. Lah sing 95 sapa? Jenengan. Jenengan kan sopir, kula kan penumpang. Penumpang kan sing penting numpak turu ngorok tekan nggon. Nah, sopir kudu maca plang. Akhire kiai oh. Nanggung wiritane wong sak kampung sak negara. Kiai ora kangelan ping pinten istighfar yai? Bisa juta, alah gampang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, adada makhulakullah, astagfirullahaladzim, adada makhulakullah, pun beres. Ayo jumlah hitungan nih, gawinan nih Gusti. Allah, ya semutnya pun triliunan. Enggak, lah, ini saya gak tau sinau belas nih, ini saya repot. Ini saya sinau, ini bisa wayah-wayah mati, di Ngapura Gusti. Allah sebab mati ini, wong belah. Belajar lo sampai nang milu orang kita ngantuk ngaji nang turu nih. Rama mau turu kok gak tikar kok bantal gelita om ribu rama po. Nang gelita berarti kegeringa ngaji numamun. Hati nih orang pengajian ini ya teko. Wes antun tuh enggon sendetan pikir goti rama po. Malah irungi melok nga ngaji numamun. Lah mlane kula nek tau ribet. Wong lungguh ngene iki rame tak jarno ngrungokno karepmu ora karepmu. Lah iki mboten urusan kula, kula urusane ngaji tok. Nek sampean ngrungokno ya oleh ganjaran, nek ora ngrungokno ya ini yang mene gek teko. Karepmu. Lha ora. Mula kula niku bebas sih belum karena pengaji dia nggak bisa main tekan nunggu delok pulau ya semua beh dia ini gondrong ya ya pasir kok gondrong putih kok gondrong hilang mana ada ya ya Allah lu nggak tadi belum ini diniati ngaji ini tadi sama ya ya mati ini termasuk mati nih wong belah belajar lagi tang turu tekan Nera kelam belajar takoni marah buka marah bukan teh hae hae tempilin paku cuangka gulune kek wah kita tiba areng wedi lho akhirnya cemplung nang neraka diudek nyeru neraka udek utung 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 sik gak mati diangkat digantung kaya siwur kaya siduk ne tutuk ini modal madil keterangan bodol gwecek ajurmu mur kaya getebobo bosok mulu pangkatnya menungso anak bapak simbah buyut canggah kareng udek udek gantung siwur tarangan bodol getebobo bosok lemu lano wis duwe ngono ketekan solawatan wis cocok lagu apa itu tompo Arab lagu Arab marhaban ya nurul ade marhaban marhaban iso nompong Jawa selawatan ke ilah gundang dut ya terima ya Rasulullah salamun ale gendane gendane ya nompong
sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam alaika, Anglia numpak Raul itu apa nomu Jawa kayak lagu nomu awan supporter Barbalan lagu Alfia dilalar orang Jawa. Kola Muhammadun Muhammadun Maliki Ahmadur Rabbillah Khairul Maliki Gigi Nusoli Nabiil Mustafa Wa Aliil Mustafa Milena Sharofa Wa Asta'inun Muhabbil Fiyya Khasidun Nakhwibi Amawiyya Tuqarribul Aqsa Bila bin mujazi wa tam sutul matlabi wa bin mujazi ya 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 lho ini ya enak Jawa apa sih gak dilakono jadi kalau kadang ini kalau diwono wong sholawatan kalau dilakono aduh sholawatan joget barang wong seneng kok joget raulah enak kan yang Nabi kan seneng wong petuk pacare kok aduh yes lho senengnya joget ya zapin iya yeah. Apa sholawat tuh engkau seperti antas Samsung antas Badrun enak senengi kalimatnya pujian ya sikit bian ngono wajahmu seperti rembulan jerawat toh lagi ya biasa nanti ngomong nih orang ngerti madhab cintanya ribut sik bin asik musyrik uang kan duwe madhab cinta ngomongnya kaku mesti kucluk lha seneng lah kalau orang seneng gak musyrik ya musyrik apa Roma Irama musyrik di si ku tahu rumus dunia emang gue ngerti rumus dunia ayo Gusti Allah emang rumah gue kanan tak bakas lagu apa bakas dan ini gak ada lagu ini ingin ku mati bila tak ingat dosa ingin rasanya aku pulang ke rahim ibu iku sampean bakas tawur sa Indonesia lendasmu semua gede nih yang balik ke rahim ibu wajib pulang wong Indonesia gini sholawatan ini nyeneng noy rakyat neng-neng tuh yo sampe gagang pancing di ngenek gitu dan mana kita ini biasa mong Jawa Indonesia biasa gitu nih kuyon mohon sing seandainya aku bertemu Tuhan akan ku tanyakan tentang dirimu wah aku perlu Tuhan tak takokno wah awakmu ning di ngrasakno iso takok perlu Tuhan perlu Gusti Allah saking seneng ya takok tapi itu enggak usah dibahas wong manuk empret wis jatuh cinta lucu gak usah dibahas emang buka kita Kisahul Anbiya ya. Mana umpret ini umpret ini umpret ini loh jatuh cinta nah ngerayu kekasihnya ngerayu umpret wedok tapi yang sandingnya sih gak salah Nabi Sulaiman umpret itu lali nih Nabi Sulaiman ngerti lah ngerti bahasanya umpret di umpret apa mas umpret I love you umpret gue ada umpret itu lagana tempret I love you pret lampret wedok prat-prat sing lanang nesu tempret aku mencintaimu awas kamu kalau pret lagi sing wedok sik prat-prat karo lambe wedok wis ngono kuwi biasa wakre simpret iki kok akeh metu pake-pake tempret aku mencintaimu kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman itu impresmini akan aku hancurkan kerajaan Sulaiman ku porak-porandakan akan ku rebut mahkota Sulaiman ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu lengan iki Nabi Sulaiman guyu ngeke-ngeke gara-gara pret wala pret lambemu empret iso muni ya Sulaiman jangan begitulah inilah kalimat empret kalau lagi jatuh cinta nanti mulai ada orang Indonesia ini kita kan apa sih berbau agama seneng kan bangun masjid seneng kok biar nanti bangun Borobudur sak menu gede ini untuk pembangunan sarana ibadah wong Jawanya jalo apa ayo jalo masjid ya ono jalo langgar ono kutaan lengkap kan jalo apa
diulang khol. Wong Jawa ya seneng. Wong pancen wong Jawa biyen niku senengane ya khol. Nggih wong Jawa niku nek ngarani Mbah Buyut biyen niku basa Jawa niku dangyang. Lah dangyang niku kadang wong Jawa sakniki nek tuwek dibuntute tok dicikuk eyang. Yang kakung yang putri nek bleset danyang. Niku basa Jawa. Mboten kok jeneng demit ngoten niku. Mula ana ustaz itu demit ae iku ustaz wegah mikir ngono. Ora gelem sinau anger musrak musrik ngono iku. Ora gelem mikir wong niku ora gelem sinau. Nah para dangyang niku anak putune takon, "Yang, sesuk tandur tanggal pinter, Yang." Lha nek mesti takoni ngono, "Udu sayang Eyang." Lha tanggal semene. Nah napa-napa sing didhawuhke para dangyang niku diestokno. Ngestokaken dawuhe para dangyang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Diestokno tenan sebab dawuhe dipun pundi-pundi, mula para dangyang diarani pepun, pepunden omahe diarani pun punden. Lah ngoten niku terus suwe-suwe panganane entek merantau. Dia merantau entah kemana, setahun pisan wangsul kangen enggak noleh-oleh. Sing isih urip ya dibetake teng sing urip, sing mati disembayang. Sebagai tekane anak putu hormat para sepuh nyembayangi namine pun upacarane namine serodo. Sebab serodo dilakoni dadi nyat dilantun. Masuk Pak Eko. Lha nek basa Jawa ngono kudu ngerti. Terus dikandani Mbak Buyut mi rum mati mung pindah saka jagat cilik nang jagat gedhe. Mula ana merui kaki danyang nini danyang duh. Terus gak ada panganan. Terus Islam teko. Islam teko ngulangi waladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri ndongakno sing lunga dhisik sing nggawa iman. Lah berhubung wong Islam niku golekane gampang wong dikubur. Mulane terus marani kuburane fazu ruha ziaroh. Lah begitu ziaroh kandhane urung mati sik urip ning pindah alam. Bal ahyaun walakin la yasurun sik urip ning wirak dong. Mulane ila ruhi ila hadro. Di lalu wong Islam nek ana wong mati yo gak ono panganan sing akeh. Ning aja kok gele kuburane ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula serodo nyadran klebon istilah sedekahan. Mula wong Jawa ngarani dekah. Sedekahan, sedekahan berhubung sing disedekahi niku wis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bu bumi ngono bae ngadong angel kandhane. Wis sering ngomong pintu. Lah berhubung kiai ini anggar teko dungane Allahumma barik lana wa borak barik, mula ana sing ngarani panganan teko niku bari anu ta. Ya kan, lu ngaji. Karo kiai ro kali kiai ngoten-ngoten niku semerep wong kiai niku koncone kata wonten pebu yo kiai selama wonten tombak yo kiai plek lerek ngoten niku jane gak ono pomene sing ustad-ustad freelance niku wis kuat mate subscribe lha kula ni elek-elek Surya NU sampeyan njur sembrono ngoten ya ini Surya NU duwe organisasi. Nah sing liyane kan mau duwe YouTube tok ana umate subscribe karo like. Mulo sampean bukan pengikut tapi follower. Nah, awane tambah suwe tambah seger. Lha dadi mlano ketekan khol mesti rame karena wong Jawa wis biyen diulangi hormat kare lelu. Lelu jadi hormat leluhur ini mboten barang anyar. Cuman kadang awak dhewe niku lali sak niki sing diarep-arep berkate. Ora pernah ngirimi Mbah Sunan Geseng bleh nisa sapi sebelah sapi ngirim dibleh nisa sapi itu ngirimi lalu lu wong Islam lu diulangi jangan lupa masalah masa lalu. Mulanya wong Islam wong nyembah pangeran pertama petilasannya mekon marani yo disebut inna awwala baiti budi alina zila ladhi bibak kata muba rawan wono ngado Nabi Ibrahim golei bahwa anaknya dungu robana ini askan tumeng duriyati biwatin gue ini jari nain capai tikal muharram gondungannya dijenengi makom Ibro Ibrahim tilasin Nabi Ibrahim parani mongsa dunia jenengi ibadah haji tilasin Siti Hajar jenengi sofa mar
Marwah. Tilasin Nabi Adam ketemu kali Nabi kali Siti Hawa jenengi Jabal Roh Rohmalah. Nek wis mbok parani petuk kabeh sangkan paraning dumadimu asal usulmu kewan sak donya kongkon nyembel nyembelen jenenge Idul Qurban. Lah sampean wis ngerti Pak Buyut sunan geseng lah ngono ku ping beleke pitik. Yakik-yakik. Tahun ngarep beleni sapi. Lah ora njaluk bupati. Beliau bawa kol basunan geseng kok yang mempitik yakin-yakin memarning apa dulu berkata di sini apa dulu? Roti ya? Roti ya, roti apek Ucah Amat itu mulai sapi dan ngarep kok meditnya anak putu teko sampe ini aja ya suguhannya raja dong enggak bener nih gue ada yang total jajan barangannya kok bener akhirnya waktu teko hol belanja duit itu gue nyeneng no keluarganya sing nengo nengo ma wong hol duit barokah tekan gue mabayar SPP SPP ini barokah kabeh seneng itu hol surur sodak sodak kalau lu mengkara kurang sapi yang ini juga lu hol saya subakir namun tak boleh no sapi loro tapi kita serong tahun kita orang no kol wong wali kota ni PKS kalau ada sama nak milih wali kota milih bupati kita sing seneng kol kau dah dewi wong kol yang mono yang ini saya subaki rono saya kira neng meng sapi loro alasan musrak musrek kalau tak deh ayo ayo tak koli karena wajib ya teko kabeh nang ngene kok iso subaki yo. Wis iso apit. Betul betul kok dah parane rono. Ayo bareng-bareng kabeh yo. Wis iya Bu masih wali kotane ra ngurus ben cek diurus Pak. Bupati. Yo. Masrake kabupaten. Apa? Wis ra biasa nek kala nokol mesti kula dikabari nek kok mleh sapi loro. Iya kalau itu mesti wali kota ini rapat aja seneng kol nah ada sisa menang sebuah pilih mungkin ya lu wong seneng kol kok milih sing rasa seneng kol lu sementara kalau kita kol yang ini siapa hasilnya keindahan yang luar biasa sampean bawa wendi mesti moro tirto begitu moro tirto sampean seneng karo tanah tirto ziarah makam Sunan Gunung Jati jenengan seneng karo tanah Cirebon ziarah teng Surabaya seneng karo makame Mbah Sunan Ampel. Ziarah Jombang seneng makam Jombang. Kerinduan di mana-mana karena tempat guru kita disemayamkan. Itulah bibit cinta pada tanah tanah air. Mulo ra ono teroris kok seneng ziarah kubur. Ora ono. Kabeh teroris mesti lah seneng ziarah kubur delok. Nggih, Mbah. Yeah. Mula no, jadi menyenengkan itu masuk mangkane dhisik para wali sing gawe ngene iki. Mulanya Indonesia jenenge wilayah sebab daerah para wali lah kok duwe wilayah ra seneng Pak wali wong ne wali kok partai sing dukung sapa to biyen ra cetok partai ini Pak Bupati jangan-jangan kurane Pak Bupati ora ora PKB wah blae aku melok gawe sari. Dengar tadi lah ya Allah. Ini tu bele. Mula milih presiden yang ngono seso. Kira-kira kalau ngono presiden kalau rapat seneng, oh jadi pilih. Dia aku tu ngono kok. Karena sih tadi presiden rapat seneng ziarah, pemenang ziarah pilih presto ni jadi telok. Okay. Pemenang solat Jumat berjamaah. Lakit biyen kiai ini sholat Jumat ya jamaah. Saya ini harap pilpres tok jamaah tuh subuh berjamaah. Begitu rampung pilpres hilang. Ini betul nojo. Wah aku deh dari presiden. Apa tuh mah presiden yang kontrol. Lihat tadi, jadi kita ini nyaman. Jangan khol, berarti gampang ditompo. Wong sak durunge Islam teko wong Jawa niku pun seneng hormat leluhur. Masjid kenapa banyak lho biyen nggae sak mono.
ngapalno kitab itu ngapalno Quran diapalno. Makanya begitu Islam dugi pakatuk ketemu tanah yang begitu bagus, begitu indah. Uripe yo enak, uripe ning Eropa ono rapat enak, ono musim dingin. Nek wis musim dingin salju medun sering ngene ilang. Ra enak urip ning ngono. Nek wis sering ngene ilang kulite berubah kaya tekek. Mulane wong Eropa niku nek musim dingin mlayu ning Indonesia, didi ning Bali simpakan tok. Niku mboten porno niku wong didi. Sampeane sing pikirane aneh-aneh. Lengir itu orang Eropa ini musim dingin betul tuh godong, kape godong rontok. Mula betul ni so nyayur, memiliki saumur urip nyayur, isa popis ya no, godong Jipang ya tadi, enak memiliki. Memiliki orang itu mulan, memiliki orang itu ni bulan Desember bingung, Arab Natal godong raining sih ngono godongnya rontok kape, petuk cemoro, tiga sudah di bawah pernah. Natal rasa total wah pohon apa ya ora ya minggu sing ketok ning ra rontok bulan Desember. Lah ora rasa nesu. Kenapa tanam tak Natal di depan masjid ora sari boto ora ono uwit tok di agama ora. Urip ning Afrika ngono ya enak ning ngono ya Allah nandur pari entek dipangan emprit. Wong emprit Afrika itu triliunan jumlahnya. Akhirnya diekspor nang Indonesia didol 30 juta siji jenenge Black Strut. Si penggemar manuk mesti ngerti. Dong nandur telo entek dipangan celeng. Celenge kathah mriko. Nandur jagung badhe karo bethet. Bethet mriko gedine sak menthok. Jenenge Makau. Nandur gedang entek pangan munyuk. Munyuke gedene sak cek sak sapi. Jenenge Gurila. Nek mangan gedang diurut ngene nang tek. Jadi melalui urip yang paling enak yang berikin yang Cina ada Cina yang manaan ini saat ini penduduknya 2 miliar orang boleh mikir panganan yang Cina yang paling mumet saat ini persediaan 1 juta ton gandum setiap hari sudah enggak terpenuhi. Perang Ukraina menahan 150 juta ton enggak bisa keluar. 150 juta ton itu 150 dino setengah tahun. Mulane wong kono nek mangan gandum iki dadi kemi dadi tawa-tawa disumpit cek awet. Nanti cawuk yo entek. Lah mulo mriko niku sing dipangan babi jenis wedhus. Nek mangan wedhus yo ora cukup, wong wedhus sing pentile loro anake siji. Lah nek babi pentile 12 anake 24. Yo. Makanya aku tuh paham kenapa terus Cina melanglang buana kemana-mana untuk mempertahankan kehidupan warga warganya. Kaya wong Indonesia melayu neng Arab, melayu neng Cina untuk apa jadi TKI untuk apa mempertahankan keluar keluar kamu rasa ribu Cina apa rata kok ngombe degan wis sedotane ya kok Cina ora kok jadi kiangel lah iku saiki ono angel. Wah Cina, le Cina apa tuh Cina? Dewe dan tak durbaku. Era neng Cina sih nuku sopo. Arab bagi susu. Sih nuku tetap gudang garam Cina, jarum Cina, Sampurna Cina. Pabrik rokokmu ya apa? Tingwi, tangan ireng. Akhirnya bojone tolah, toleh, tolah, toleh. Angger diambung, ambu baku. Lente untung ra ono liyane, cukup ono liyane golek. Lho sampean lho nggih ta Bu? Sampean seneng ta bojone ngrokok? Lho mboten kabeh sing banter. Seneng mboten? Oh, seneng sing kene? Mboten lho iki sampean apa seneng kene ora? Lho tapi wong lanang nek ra ngrokok yo ngantukan. Ora nyambut. Nah, ora apa-apa sampean nek ra seneng bojone aja lek ngrokok. Kula niki termasuk orang ngrokok. Karena bojo kula ora seneng kula ngrokok, betina ngomel. Timbangane ngrumono pidatone bojo kula. Kula tukang pidato, tapi demi cinta padanya aku gak. Ya Allah, lah ya tak kon manak ya genem. Lah mosok gawe ning aku cocok ngrokok ngono kok. Ya tak turuti ya sak aku gak ngrokok. Jadi ono sing takok, kenapa kok gak ngrokok bojo ku cerewet. Kula mboten ngrokok. Tenang mawon, aja usah khawatir.
Jadi kita ini enak ya di orang Indonesia yang menek lah. Singguyung enak itu kenapa? Karena wali yang pinter. Wali menata Indonesia itu luar biasa, dipersiapkan betul untuk masa depan. Kalau masa depannya menungso itu malah jadi siji kayak ngeten niki sak niki. Menungso sak niki niku jadi siji nek biyen mboten sik pisah-pisah. Sak niki jadi siji. Sedoyo disatukan oleh teknologi niki lho sak niki menungso jadi siji niku teng mriki. Biyen sampean pengen neruk kucing Afrika mau ngenteni flora dan fauna wis dinteni sedina metune Pak Harmoko ngene. Sak niki sampean pengen delok donya nang mriki ono karek ngete kucing Afrika metu. Tengu Mesir. Sampean arep iseng bokong India ngono metu apa sing ra eneng. Banser kepleset. Banser ngantuk yo ono ngene. Sampean golek apa nang kene? Wes mulane donya niku sak niki remek gara-gara niki. Remuk-remuk perkara niki. Nggih ta? Rumiyin niku lho kangen niku mawon. Ya Allah, nek tinggal lunga ado kangen niku nggih. Datang ning pasar golek kertas warnane pink. Tintanya biru nulis dik. Semenjak kepergianmu ke rantau, entah kenapa aku selalu merindukanmu. Dan setiap aku melihat bayang-bayang sesuatu seperti melihat bayang-bayangmu, kangen kekasihku. Perih rasanya. Seperti kau tusuk di sana, berdarah di sini. Dek, kekasihku. Tapi ini harus kita lewati karena ini masa depan kita demi anak-anak dan orang tua kita. Kekasihku. Sebenarnya kemarin ada yang menanyakan aku lewat orang tuaku, tapi sebelum dia datang ke tempatku aku sudah mengatakan tidak. Wah, biyen ngoten iku pinter wong biyen mau nulis ya nulis surat. Gitu. Dia membawakan sekeranjang cinta, tapi ternyata masih kalah dengan sekuntum mawar yang pernah kau berikan padaku. Saat kita mendengarkan lagu sekuntum mawar merah. Iya deh. Waduh, tapi bagaimanapun juga aku kangen. Iya, bau tubuhmu diantarkan oleh angin malam hari ini. Tapi aku juga tahu kau pun merindukanku. Yakin. Karena bulan mengatakan bahwa kita sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Untukmu kekasihku di rantau 4x4 16. Sempat tidak sempat Arab dibalas. Lho, jadi ono industri prangko, ono industri. Ono ngerti gak iki ilang. Papos reneng surat reneng. Kemana mereka perginya ini cepet nih. Belum 20 tahun ngerti ini hilang kabeh. Reneng kantor pos yo rapet. Lha gitu, biar ngerti dilepokno amplop. Gilek prangko digelet teplek. Tiba-tiba itu hilang anak-anak sekarang gak lagi merasakan rindu yang berat. Saat ini ku kangen ini saking gampangnya mereka ada cekel hepun merik. Kalimatnya ya buatan doa mek mah mah mah. Jadi gila ya Allah Indonesia dunia ini cepet muterin. Dunia ini pura muterin. Biar dua anak ayu itu gagah nyegat ngarep lawang karena saya ngapain anak isop apa weh. Saat ini kita cegat ngarep lawang anaknya video call bapakmu yang di ngarep lawang nyegat nah kanggur ini dunia anyar tempat kursus habis saat ini gini. Soalnya nopo tutorial sing ahli masak jengkol ngetakoni raono bubi ora langsung tutorial masak jengkol. Bisa cilik lho ana tutorial pakai BH iku lho eneng. Ora ngguyu kekek-kekek lho iki opo? Tutorial kabeh tempat kursus yang namanya Primagama pun tek kabeh. Lho. Saniki ki ngaji iki lho sik beco sampeyan petuk kiai. Saniki ku iso ngaji ra petuk kiai karo nungangkring dhuwur WC iki iso delok YouTube. Lho. Kuwi iki jaman berubah donya anyar. Dunia baru ketemu apa? Cina ora tekan kene sedotane tekan. Lho gitu, kiai mulang sholat.
Tapi begitu sholat niku nutup aurat, kiai ora ngerti sing gawe pabrik kain sapa, yo ora melok mikir. Sing gawe yo Cina. Cinane mati udo sampean. Lha nggih. Mulang wudu, wudu niku sakniki banyune diurus kali sanyo, kali pipa, kali kran. Sing ngurus sanyo pipa kran Mas Pion. Kadere muni opo? Ini donya anyar mbiyen padasan. Sakniki donya tempuk dadi siji. Polisi, tentara, banser niku padha. Ora ana sing ngerti kuwi polisi apa tentara apa banser. Ngertine sebab ditulis. Nah tulisane niku king nopo? King mesin bordir. Mereknya Butterfly Jaren Cino. Ini dunia ini orang Islam lu mau haji ya metekan lu ngotok begitu aja lu mau diurus Yahudi numpak pesawat Boeing atau Airbus lu sampe Yahudi patah ini Yahudi mati ngelangi ya. Ini dunia ini gue. Rumah tangga sejahtera sakinah mawadah rahmah gara-gara saiki wong wedok ayu-ayu mengkilat-mengkilat raine. Soale nopo? Wedak saking Prancis. Coba wedak asli Tirta wae demblok akeh. Beras dideplok durune ngapa lho. Piye ayu-ayu dunyo ini. Biyen ora bakal mbayangno dunyo kepethuk. Lah nek wis ngene iki terus piye? Apa sampean tetep kufar kafir bubar urip mudul. Ngoten lho. Lu kan hidup iki jadi satu. Afghanistan sing mau wis perang, mari kita hancurkan orang kafir. Saiki Afghanistan nyembah-nyembah kalau Amerika kongkon investasi ngono ku pikir tentang. Biyen Suriah ya ISIS anti kafir saiki sing bangun lho. Wong Amerika wong pembangun. Lu kok wong kene arep melu-melu saiki ane kayane anyar-anyar. Pilpres ini perang badar. Perang badar opo to kakang? Wong pilpres iki terusane pilkades. Wong pilkades wis ket biyen ono ndang duwe ono duwe. Ini piye? Pilbup yo ngono pesta demo. Razi. Pilpres iki padha pilgub yo padha Jogja ra pilgub. Ora ono Jogja pilihan gubernur lho. Mboten nggih kula mboten enten. Soale gubernur langsung rojo. Nah sapa sing iso milih ya kudu dadi anake rojo meng ngono. Ngono kok perang badan pun pesta demokrasi ya ono duwike karek jenenge men beda. Nek diterima wong biasa sampean-sampean sing diterima jenenge uang bensin gitu. Nek diterima masjid sumbangan. Nek diterima kiai bisaro. Ngono ae. Polisi goleki mani politik ora ono. Lha opo kuwi jer besuki mawa biyo. Lha Indonesia itu indah. Padha ae. Polisi ini arep kejem saiki wis mulai kejem polisi niku. Angger nilang saiki langsung tilang. Biyen ta enak nyang-nyangan. Ya menungso iki sing asli ya ngono iso kenyang. Ning sawah 15.000 Pak, 5.000 lah yo. Enak biyen ngono niku sakniki sesuk kena tilang wae bongko sampean. Enak. Ini dunia iki ngoten niku mung ta. Terus dadi dikawe angel. Biyen nek maca Pancasila kok salah tempiling karo Alhamdulillah. Iki mau salah baleni malah oleh duit 500.000. Endi wonge? Endi wonge? Endi wonge? Rasa delik aku. Oh ana ketuhanan yang Maha Esa. Dua, ketuhanan yang Maha Esa. Ya wong grogi iki ya pantes ngene. Ngono 500.000 biyen sampean ora disel sampean. Ngono Pancasila. Piro Pancasila? 6, Pak. 10, Pak. Lho kok 10? 5 sampean aneh 10 ae salah mene 5. Itu dunia itu ini saat ini kan bayang no. Tiba-tiba dunia cepet kok yang itu nih ini kan gak kebayang kan no. Oh no neng pasar yo petuk ini pengajian ini saat ini undangan ini WhatsApp sing duwe jenenge Mark Zuckerberg wong Amerika ora tau kan ini pengawal pribadine niku sakulan 313 miliar nih. Saking sugi wonge uripe ya mesti ra enak wong pengawale wis semono akeh mending sampean ra ndek dhuwit cuman sumut wong enak ing warung ra ono sing noleh soalnya wah ra ndek dhuwit copete wegah noleh lho urip itu indah
Sane iki cepete kaya ngene iki. Wong Tirta wong wedok wis kerudungan kabeh. Taun 80 sih sak kemenen semene iki lho. Betapa indahnya donya seneng Bambai Dewi wis ngerti. Sesuk donyane Indonesia niki kaya ngene. Mula ditata kali para wali niku termasuk Jung Sunan Geseng nata. Carane nata uripa beda-beda ning saling tanggung jawab. Niku nek cara Kanjeng Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku beda-beda ning tanggung jawab. Mula wong Indonesia diarani rakyat. Lah, satu-satunya bangsa muslim dunia yang bisa mengambil kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Lah, tepuk aja banter gak sesungguhan-sungguhan. Kalau kita mentertawakan diri sendiri lho kalau. Lah mlane rakyat Indonesia iki rakyat iki dawuhe Nabi. Mulane negara paling sunnah ning donya ya Indonesia. Lenggendi liane ana sing iso ra ono rakyat utawa rakyat yang ngumpul namine musyarakah. Mula niku bahasa Arab tadi ini masyarakat. Nek beto paham bahasa wirhum fil amri omulo ono kalimat musyawara. Nah itu maka kemudian sing nata para wali daerah diarani wilayah. Akhirnya awak dhewe siap menyongsong masa depan beto-beto tetapi tetap hidup saling bertanggung jawab. Hasilnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa suku agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Hasilnya apa? Saat ini sampai ini sudah delok. Satunya ini yang paling top nih Indonesia saat ini. La ilaha illallah ini. Ditinggal Nabi Islam sing teng Eropa macet. Ditinggal Nabi sing budal ning Cina macet. Ditinggal Nabi sing budal Afrika macet. Seluruhnya enggak ada yang bergerak macet kabeh, tapi Islam yang bergerak ke Indonesia hari ini tumbuh subur menjadi kekuatan muslim terbesar dunia. Hari ini ada di Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia, wong haji sak donya sing antriane 50 tahun hanya Indonesia. Ini mulane paling enak wong Indonesia iki nyaman karek. Rukun. Makane jaminan kerukunan harus dijaga. Mulane wong Indonesia niku para kiai niku napa mawon rukun. Donga niku lho sing rukun karek kiai tok. Liane nek donga ijen-ijen karo ketual kono nyem-nyem ngono. Kiai kabeh isek rukun, kiaine sing donga, santrine sing ngamina. Amin. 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 Nek wis kepengen. Amin. Kiaine wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Begitu sing donga kok tambah akeh, dijak ning alun-alun jenenge istighosah. Bakul tahu payu. Iku mulane endah mulane pasar bergerak, negara tentram, kerukunan terjaga, pasar bergerak. Ngene iki sapa sing iso nglakokno ngene nek gak Indonesia. Mulane aman tenang wae, nanggur sik akeh sing kol ngene, pasar sik mlaku. Bakul dolanan sik payu. Ngene iki Indonesia, makane sing rukun. Makanya dengan orang-orang yang berusaha membuat ketidakrukunan, aja botot no, dungo ijen, ono mati orang ngumpul, ngoten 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 ngoten, nah wong ngoten niku aja ditot no, niku kejak rusak niku, ora cocok karo Indo, nah ini saya iki rukun, ono mati sampai pitung dino ya rukun, besek payu, tambah payu, larutan penyegar payu, sampai pukari payu, ini gara-gara pengajian. Lha nggih coba ngene pengajian mayokno iki ya angel. Pemene kiai kok diombeni pokare nesu. Kula nek sugo pokare kula niku mboten trima kula. Niki suudun. Rumangsane kiai iki kurang cairan. Jadi akhirnya kita menjadi simpul peran, simpul besar peradaban Islam dunia.
Ini yang ngaji yang Indonesia kok pelit, entarum ini ompo, coba. Akhirnya TNI Polri seneng Indonesia berdi nono ngaji, berbicara apapun silakan pesen karo kiai capek no. Musim terorisme kiai kape ngomong anti teroris, terus beres masyarakat kiai corona kape kiai cerita corona padahal tak paham. Koro hadirin. Dosane menungso sak niki niku nggih teng lambe. Lambene mboten kena dipandhani muni mawon teng medsos. Mulane lambe kudu dijogo, dosa tok. Sing kaping kalih tangane menungso sing kata paling dosa. Angger pun demok kipet ngene-ngene buka utuk-utuk sing dicempol. Maka dosa terbesar manusia ada di mulut dan di tangan. Turunlah corona. Karena dosa di mulut, maka mulut harus pakai masker. Karena dosa di tangan, tangan harus pakai hand sanitizer. Betul? Betul. Padahal kia ini ngarang. Dunia ini ayam. Saya gak takut corona. Corona sama-sama makhluk Allah. Cari kiai eleh ini pada makhluk Allah. Gusti Allah yang gawe singo. Masa mati singo turun jajar singo. Mati di motil. Enak kowe pesen apa karo kiai? Lha kula seneng ngene iki mau pepe loro. Bar magrib wong bar isya wong sampe jam 10 niku teng pendopone Pak Ganjar teng kantor gubernur. Lha wong ngaji teng kantor gubernur nusul Quran terus bar ngono mriki. Bar podo wong kutho podo wong de. Bisa, ini ada pesen apa sampean? Mau wangi kabeh. Wangi kalau parfum. Wih, wangi menyan. Rokok menyan, ini pada-pada pewangi. Men si cici dari wong kutho, si cici dari wong desa. Ini semua ini adalah akibat dari apa? Akibat dari kebersamaan berbangsa dan bernegara. Loh, indah kan? Pun gak demen bu. Ya Allah, ini harus kademen, ya sebenarnya justru meneh. Ya, lu pulang lagi dari cerita, Mbak Sunan geseng lu. Ya, setahun ngarep, sampe ini saya terima. Jadi derek nih, pulang lagi kayak muka dimah nih, rung rapong. Pulangnya pulang dari muni amma baju lah derek. Lu pembukaan ini rampung mesti amma baju. Kalau kita pun nama baju derek. Ya, ini kayak muka dimah, kayak pembukaan rung rampung. Pulang lagi dari mulai ngaji. Dereng, ini dereng ngaji kau senang geseng, dereng. Jadi tenang mau naik ngaji kali kulang alon-alon gitu nih. Wong kulon ya seneng rasa kipas angin adem. Duh kulon itu paling buatan tahan kan tangkep pernik. Kalau ngerti ini buatan saya kipas angin kalau gini. Ini. Bukari lagi lah. Nonong gono enak yang ngerti. Kalau kita harus ngerasaan obor ini. Loh, langsung teka tuh angin si gede. Jiba ya aneh. Loh, sampe ngapur-ngapur iya yo bayi yo. Loh ya nih, ngaji ini naik konek iyo nginik. Mulanya juga iguyon. Soalnya ini mau naik serius bubar misal. Mawut-mawut nih. Nanti karo ngeke-ngeke orang aja. Loh, hilang lah. Gak kena dirasani iyo, 4 tahun ngarep tak cerita no. Lalu kalau kita tahu ngaji tak kayak kereta guyon ini soalnya kita ngaji serius sih. Saya ngaji ini mau serius dengan ini. Mbak Sunan geseng ini. Wali-wali mal mati akhir ini harus beden ini wak. Mulai ada makamnya yang kono. Kono apa ini? Tak jelasin itu tentang makam kata. Tentang nopo ini. Gue enten. Gue tau rekoh ini gue enten. Namanya itu rekoh maulah mati ya. Bung maulah mati yang ini itu mau mesti mati. Itu mau mandi ini rauh. Murah kaya sampean. Sampe nang donga sampe dermimpil ra mandi-mandi. Tapi bejo sampe ra mandi dongane ra opo. Wong nek ra mandi dongane berarti nek kliru ya ora langsung ditempiling karo pengiran. Lah wali niku dongane mandi tapi nek kliru langsung dielingno. Lah nek kaya sampean masih kliru ra dielingno wong dongane panjenengan pate mandi. Lah nek Abdul Qadir niku dongane mandi ning ra opo. Wali. Tapi nek kliru ngono ya langsung dielingno. Numpak unta kok enak jadi si Abdul Qadir kok enak ya numpak unta ya niku langsung dicegat karo mendem. Assalamualaikum ya Syekh. Waalaikumsalam insyaallah Syekh. Wis tak kok sing mendem niku tak kok ya Syekh. Kula niki tukang mendem Syekh. Kenapa kula niki saged dados tiyang sae? Iso pangeran kok.
ngeten Malaysia kula. Saya kula niku mboten nate ibadah. Kira-kira wong ora tau ibadah kaya kula ngeten iki napa ya iso Gusti Allah ngrubah kula dadi wong ahli ibadah. Ya iso, saged mawon. Lah nek ngoten sae, jenengan kan tiyang sae apik pol. Napa nggih saged njet Gusti Allah ngrubah wong apik kaya sampeyan dadi ndableg. Si Abdul Qadir kawani nangis mulai ya Allah kiki kula keliru ya Allah. Padahal mek ngrasakno numpak jaran enak. Lali-lali niku ngoten, lalu sampean bejone rada bling-bling cicik. Lha nggih. Lali niku ngoten. Lha men dhewe karo Nabi Ibrahim ning donga lak mesti mandi. Nabi Ibrahim lagi jamu tamu ngoten. Kuwat ah. Tamune dijamu ngoten niku. Kuwat ah jamu tamu keimangan kabeh. Lihat jane wong kafir teko. Ndowa blek wis ora tau nurut bedino alok-alok Nabi Ibrahim. Penentang utamanya Nabi Ibrahim kleson jaluk mangan. Ya Ibrahim aku yo kek ono mangan. Ora oh, kowe ora tau nurut karo aku malah alok-alok bedino. Kowe iki termasuk anu haterku. Hatersku. Akhire kek ya serap. Pokoke mbadok ben. Mulih tiyang niki lho. Nabi Ibrahim begitu bar ngono iki gelo ya Allah. Lah nek wong iku mau ngelih tenan terus aku mati ning dalan piye? Golek iki Nabi Ibrahim. Kang, apa? Cari mangan ora-ora tak cari pangan dari Nabi Ibrahim. Wah, semuanya gapuramu cari mangan sepiringnya. Malah Nabi Ibrahim gak ada panganan diomeli. Akhirnya sepangan ya dipangan karo ngomel. Begitu wangsel Nabi Ibrahim dawuhi karo Allah, ya Ibrahim lah iya. Kowe lho wong dijaluki mangan wong pisan nek ora pokeki. Gara-gara ndablek ra nurut karo kon, ra nurut karo kowe. Wong ngerti ora? Wong iku lho kita lahir karo aku tau nurut jeneng Gusti Allah. Nek tetep bendino tak iki mangan. Lega ya sate lega ya Allah. Ya ben aja sembrono ya. Lah lu wali mbahan ya sing termasuk wali-wali sing generasi wali Maulamadiyah, wali Akmalian, ngono wonten niku. Iku rung tak jelas no, besok mben tahun ngarep meneh mau muka-muka umuri pada tawane. Iya tak jelas no. Lagi tu mulai no ngaji ni kayak muka dimawe dari rampung. Macam salah ni mel. Tahu jalan no macam ni geseng ni jadi no wali. Wali ni misalnya kanin download. Wali ni butuh apa-apa kan download. Kalau Rabbuna Allah sumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Allah takhafu wala tahzanu. Wis ngono ae kok kapan-kapan tak jelas nek wis yang penting sampean bahagia menjadi orang Islam di Indonesia. Tenang mawon. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'ima bi ta'atihi wa yuwafi 'amalahu mazidah. Ya Rabbi lana alhamdulillah min ba'dil jilal jikal karim Muhammad sultanik. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma khtim lana bi qawli la ilaha illa anta rasulullah wa bi rasulil khatimah. Allahumma iftah alaina fatuhal arifin. Kuma dika ansurana rahmatak wa dhakirna wa nasirna kirmatuka ya Allah. Ijana Allah dana dhuryatina dala amin alimna lana khair. Libadal masulun qiyamah dhuryatina dala hasil imam maqasidana. Maqasidana akhir rasulun rahmatin ban wasan ya Allah. Ya baina ummatina wa shaykhina wa shaykhina wa jadu jadatina wa nafsulah wa sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ajami usulim wa sallam wa sallam wa sallam wa marhamhum wa afi mafanhum. Allahumma takhimna ajam wa tamadam wa kumala lahum. Allahumma ajal qabr wa tamadam wa jinaan. Allahumma ajal qatam wa tamadam wa qudur wa mahmud rasulullah. Bi aqil wa manar jila rabbi kiradiyah tamarduya. Fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati rabbana adina min adun karam ila min rashada. Rabbana adina fi dunya asana fi lakhirat asana wa qina adab an-nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Surah al-lazina anamda alaihim iri ma'udhuka alaihim al-adhalin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tenang aja.
Ayo,